Bapak Ibu tirau kagung semua putri ini kan dahat kinurmatan kasugengan kasarasan kebahagiaan tuin kemuliaan mugi tansah kasarindo kasajiwo panjenengan sedoyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suara misal. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillah la haula wala quwata illa billah. Hayyu hayyu rahayu mugi sami pinanggih. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sepuh aji sepuh ingkang agung pastuti. Dumateng darmaning kautaman ingkang pantes pinunti. Para pakembang-pakembating praja satyaning nagari. Minangka dados pandhang-pandhang ing kawula jasih ingkang sinubuh ing pakurmatan. Panjenenganipun para alimul ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding dening kitab suci wahyu ilahi. Minangka dados kiblatipun panembah ingkang setunggu luhuring budi. Dumateng panjenenganipun para wardha, para mudha, para rawuh kakung sumara putri ingkang winatu ing suka pasuki. Pinakanipun wakane atur sumangga bapak tanah ibu. Kula panjenengan sami sesarengan uji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng tuwati. Dene punapa kula panjenengan sami saged pakempal manunggal wonten ing pawiyatan punika kanthi kawontenan wilujeng dene sami kala kalis ing pepoyo. Selamat ugi salam katur dening panjenenganipun Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumebir dumateng para sahabatipun saketo mahadami dhateng panjenenganipun Bapak Tanah Ibu telah kula panjenengan sedaya ingkang saestu kita tansah cumondo lumutering syafaat ing magya prating delahan. Pirang kagung semana putri ingkang dahat kinurmatan ingkang angka setunggal kawula pinici minangka susuling atur saking panjenenganipun Bapak Haji Supardin Sanibet Karwo ngaturaken salam taklim salam kawilujengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur kagem panjenenganipun Bapak Haji Sugianto Sanibet Karwo telah kula panjenengan sedaya ugi ngaturaken agungipun panuwun sampun kepareng paring pamegahan pasugatan tuwin cendhaharan ingkang sedaya punika saestu andamel suka pinahing manah. Undene ingkang angka kalih Bapak Tanah Ibu kawula kinten. Hamba sahaja panjenenganipun putra temanten kakung nak Mas Bagus Muhammad Abdul Qadir Al Jailani ingkang sampun kadhawuhaken dening kusumare ayu Ratu Bilqis Kayana. Mugi konjo dening panjenenganipun Bapak Haji Sugianto Sanibet Karwo miwah keluarga bilih enjang kalawau Sri Atmojo putra temanten Sanibet sampun tindakaken ijab kabul. Pramila putra temanten Sanibet punika sampun sah menggaheng agami ugi paugraning nagara. Mugi-mugi kanthi berkah doa pangestu saking panjenenganipun Rama Tanah Ibunipun dalah kula panjenengan sedaya putra temanten Sanibet dados keluarga ingkang tata tentrem Kertora Harjo bangun pakrismo bahagia kulya sak menika dumugi sak lami-laminipun pinanggih kaken-kaken dinaning. Pirang kakung sawara putri ingkang dahat kinurmatan namung mekaten ingkang saged kawula aturaken paripuranipun adicara pahargyan punika kawula sak pandherek Bapak Haji Supardin Sanibet Karwo kawula nyuwun pamit nyuwun tambahing berkah pangestu dhateng panjenengan. Mugi-mugi tansah pinanggih kawilujengan ugi pangayoman saking Gusti Kang Maha Agung. Kawula sanget nglenggana kathah kekirangan kathah subasita ingkang boten pranani penggalih kanthi andhap asoripun panah kawula nyuwun agungipun samudra pangarsa pitik Jawa mabur ing kawula. Bapak Ibu bilih kathah kelepatan akhir kawula kawula nyuwun pangapura suradiraja.
Yodhika lebur dari panas putih. Intina selatan mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.